Terus nomor badan. Terus. Ini dereng ngantuk. Dereng. Dereng ngantuk, Bapak. Dereng. Mas-mas nggih dereng ngantuk. Dadi iki kon muni sak ngantukmu ngono. Subuh-subuh. Yo lah mosok. Aku ra sido kelon lek pas. Ngamuk ra kene. Subuh-subuh ngono. Oke, wis dhewe bojo. Aku ki wis pirang-pirang dina dadi musafir. Jadi musafir itu mendapatkan diskon untuk jamak tapi ra iso jimak. Iki lek sing kudu santri ra paham bahasane. Mula sing lanang-lanang tak tungane muga-muga sing sregep selawat, amin. Sregep anginipun yo ora ninggal salat juga. Wong selawate kenceng salate ditinggal. Nggih. Kula dungane sing jomblo-jomblo ndang dhewe. Amin ya Allah. Amin. Amin. Kula dungane pomo mati dalam keadaan husnul khotimah. Amin. Budal bar subuh. Amin. Boten. Amin. Bar kodo kurang salawat. Besok gagal oleh syarat.
Ah.